Neng Semarang tuku jenang. Iya. Karo tuku gula Jawa. Iya. Tresno kuwi kaya kripek gedang. Heeh. Iso remuk yen Pak Kadus sing gawa. Iki hawane anget. Heeh. Apa meneh ditukake pentol? Heeh. Gadah kiai kok bagus banget. Heeh. Tapi wangi senengane dobol. Iki saiki pantun sik napa lagu sik? Oh, pantun sik. Nur mah, pantun Nur mah, bar ngelek lagu Nur. Ujoi, ora wis ngerti-ngerti sak jam punjul. Yo. Ayo, pantun sik Mbak Nur mah. Wah, cepet durasi, durasi aku do ngaji. Iku lek ngaji tetep. Iki jam pira to ki? Loh, gak jam 12 kok nggih. Salat akhir berjamaah itu lebih baik daripada salat awal sendirian. Kuwi dalil kepepet. Ayah Nur, Norma, wah iki mesti apik. Sing kakung katon bunga. Sing putri katon sumringa. Jamaah pakis arom sing tindak kadah. Tansah sehat lan rezeki turah. Ini utangnya akeh amat. Ya, ayo urut Mbak Mairus. Ih, mongko ayo. Ayune kaya ngono durung dibojo. Ajeng dipadoske iki. Oh, kowe tak goleke. Gelem tak daerah kene akeh engko kan ngono Pak Lurah. Mau Pak Lurah wis ngomong aku. Ene wonge bagus, bocahe sugih, ngalim S2. Umur yo gek 27 tahun kowe gelem ora? Oh, ora nyi. Hah, wis mati wingi bocahe. Bocahe sing yo. Mboten apa-apa tapi. Eh, iya. Kan enten tinggalene. Ah, ya ra apa daripada ngelek wong mati mbok aku we. Sama-sama niki ae cerutak tak tabok lambemu lho. Ayo res, ayo res. Nah, enak iki. Burung dara, burung merak. Iya. Burung emprit sapa ning sawah. Mugi warga kandang wara. Pinaringan rezeki berkah barokah. Kaya ngene kok ora diundang neh to Pak Lurah, Pak Lurah. Rakyat yamine biantere ra umum kaya ngono. Ya, iki sampe iki upi, penyanyi apa pun itu suarane kempripik. Njeni, njeni. Ya, ya, ya. Enaknya makan sayur kori. Iya. Lauknya ikan patin. Uh-uh. Semoga semua jamaah di sini uh-uh. selalu sehat lahir batin. Ya, amin, biar keplak-keplak. Amin. Ya, ngatur kayak Allah. Kayak mana karena bojo gemati kayak bu, bojo itu ruwet diasin kayak yo kayak wong. Ya, Mbak Pai, Mbak siapa lagi? Cindy. Iya, iya, ya, Cindy. Pak Lurah buka saya. Pak Lurah buka saya. Sanya esopo. Bu Lurah. Oh, Bu Lurah. Pak Lurah. Oh, ini. Ya. Pak Lurah buka saya. Iya. Jarene men tambah marem. Oh. Wow. Walah tah desa lel. Wow. Donga kangge desa kandang wara. Mugi tambah ayam tentrem. Wow, wow. Yo, Eva. Lungguh lesehan gelar kloso. Lungguh kesehan
Gelar kloso. Gelar kloso neng pinggir sumur. Karo Pak Lurah aku kroso. Moga-moga aku dadi sedulur. Maksudnya dipek bojo. Bang Sulingi. Iya. Lungguh lesehan gelar kloso. Iya. Gelar kloso neng pinggir sumur. Iya. Tunggu kanggo warga meniko. Mugi pinaringan panjang umur. Amin, amin, amin. Ambek nggo apa panjang umur ten, nggo rabi neh. Ya si cingkas ner, durasi ner. Wah, enak tenan iki. Ya Allah. Ngene iki sing marai betah ning kene ya ning kene iki. Wis entek kok diombe iki piye to jenenge. Ayo. Marai teko rene nah ya degiane ngono kuwi. Sayang kek ora musim duren to ya. Ya, ayo Nur. Siap mboten iki. Sideh, ayo. Saya gamis saya tunik. Saya gamis saya tunik. Iya, iya. Saya api rada mrawang. Muka pelek mriki mangko mampir piknik. Merka Pak Kiai bayarane. Kene iki tempat pilih sikapik apa tuh, Bu? Durung. Kono kene waduk ya. Ah, engko duncake waduk ge pakan iwak kono kuwi kok. Tunggal kono. Ya, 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 ya. Virus. Ya. Ning Semarang tuku uyah. Uyah rasane asin. Kiyaine rapati genah, nek ora wong wedok ayu, duwe isin. Pas, pas. Pancen hooh. Kene iki penggemarku akeh aja mbok sembrono. Lanjut. Waduh ayam ning ngene iki. Kok ya dilale ora udan to ya, mbok udan to ya lek rampung. Mas nek ngene ibu-ibu ya do seneng, sok ibu-ibu muslimat ki ngundang dhewe. Tak kaya harga khusus. Khusus ibu-ibu ya. Ayo, ayo virus. Ning Semarang tuku jenang karo Pak Lurah aku sayang. Jenange cacahe papat. Aku siap jadi istri keempat. Ya, Feleni. Ning Semarang tuku jenang. Iya. Karo tuku gula Jawa. Iya. Tresno kuwi kaya kripik gedang. Iso remuk yen Pak Kadus sing gawa. Kadus, kadus. Kiai mbok garapi darah kualat. Kiai kuwi kadus e aja sembrono. Sing bayar ya kadus e kuwi ya kualat kowe. Sing takon jawab Pak Yai. Ya ora iso. Kowe digowo tinggal kene nek arep nebus. Ayo, anu iki ketoke dikendangi apik iki tek. Kendangi tek. Pak Kadus iki viral ning YouTube iki. Ning Semarang tuku jenang karo tuku gula Jawa. Tresno kuwi kaya kripik gedang. Iso remuk yen Pak Kadus sing gawa. Dus nggo nek abot nggo tak ewangi goteng. Ya, upi ah bar iki lek dikeki lagu sing inuk lek intine pengajian. Wah, enak iki to. Ngaji kok suwi yo kene iki. Wis ben kan kuruk muleh nggih panggung. Ya, ayo durasi, durasi.
Pengaosan siang niki katon meriah. Iya. Ugi wonten Bapak Lurah. Iya. Mugi Pak Lurah rezekine turah. Damel nambah sangune kosida. Ngemis di pamer ke. Niki dongake rezekine turah ngoten kok iki. Iya. Yo ora penyanyine kosida kiyaine sing kabar. Yo, yo, di sini, mungkin jaluk meneh. Awan iki hawane anget, apa meneh ditukake pentol? Gadah kiai kok bagus banget, tapi wangi senengane dobol. Waduh, burung kelinci tuku odol, lambene sindi rodok dol. Kiyayok dobel ya, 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 ya. Yo, yo. Rak genah we. Wah, ini baru kelek ngaji ya. Ke pasar membeli paku. Ke pasar membeli paku. Pakune cacahe telu. Iya. Meskipun jalannya berliku. Alfa Queen tetap hadir untukmu. Aja lali tambahne penyaranmu. Aja lali tambah sangu. Langsung ke aku, jangan dikiain dobol. Dobol itu apa sih sini? Dobol itu apa? Ganteng Siti. Oh enggak, dobol itu ganteng Siti. Pak Lurah yang dobol ya. Pak Lurah ganteng Siti ini dobol. Cara bahasane nganu kono ngendi? Basa kramane. Basa kramane gundulmu kuwi. Pak Yai. Dalem. Memandangmu. Terima kasih. Gila ni. Kiai yang gila ni mesti ngaji saiki. Ngaji boleh lagu. Ngaji ge. Boleh lagu meneh Pak. Wes ge. Nek arep selamat dunia selamat akhirat. Ono limo. Jaluk sing limo apa sing telu? Limo siji ismasih tafa'in nakam mayitun uripo sakarepmu dhewe jenengan bakal mati jenengan riyen kula sengkeri nopo kula sengkeri panjenengan rumiyin tukang soting weneng ngaji milih mati milih ndi mati bar mabuk apa mati bar pengajian aku mbok coba nek pengen mati siji ilingo urip bakal es masih tafa'in nakamayitun mati rarut umur urut cabut mati rangenteni tuamu mati rangenteni tobatmu mati rangenteni loromu lo sing cerita to bu mati kaya ngetok pring sing diketok sing tuwa nggawa usuk utawa reng sing diketok sing nom nggo tali sing diketok bung sebab nggo masak mosok arep masak ngetok sing tuwa ya untumu rampal to ning pak saiki sing tuwa jarang diketok karena saya usuk renge ora saka pring saka bajaringan. Jadi sing tuwa-tuwa ini saiki do awet-awet sing nom-nom ngono kuwi malah lek gontek. Do mabuk, do pacaran, do zina. Ning kowe yakin. Nek Semarang, Magelang, Loanu akeh wong mabuk, lo yakin remaja pakis arum ora ono sing minum botol. Siji sing nomor loro arep slamet sak lawase wahbib mangsi tafa'in nakamu farikuhu sing mbok tresnani bakal pisah harta tahta wanita Toyota Jakarta pisah semua bondomu sing mbok nggo saiki sing omah kanggo warisan saiki omah musuk omah anak putumu saiki mobil musuk mobil anak putumu kowe nek ra ditarik dealer yo sewu Pak
Neng dunyo ki kabeh gentenan, presiden gentenan, gubernur gentenan, bupati gentenan, lurah gentenan, RT RW gentenan, bojo gentenan, wong ene to kene rapi to rondo, lha wingi ngenteni wong liya. Tukang syuting gentenan, kiai nggih monggo. Monggo Pak, makai amplop iki kula bagi Pak nggih. Njenengan amplop aku isine. Monggo Pak. Gentenan, berhubung gentenan kowe aja seneng-seneng banget karo donya, kowe kok ndak kapusan. Nggih. Wingi pun kula kandake ten lapangan niko. Nek donya iki sing enak kanggo wong liya urung tentu enak kanggo awakmu. Sing cocok kanggo wong liya belum tentu cocok kanggo awakmu. Lho kowe rasa pinginan. Leres mboten, Bu? Sate kambing enak mboten, Bu? Ana sing ra cocok sapa darah tinggi. Durian enak mboten, Bu? Enak, tukang soteng ra doyan, Bu. Napa? Ora kuat tuku. Sing nomor telu, mang si tafain maka mujafi. Sing mbok lakoni bakal diwales. Sapa nandur bakal undur. Ngibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Sholat ra dilakoni yuk njaluk rezeki, nyumbang ora tahu kok mantu kon bati iki nalar saka ngendi to, Ti? Mloto delok wong kene. Wong mriki niki pakis arum, terutama dusun sing paling gedhe niki. Pak Lurah, do hidayah. Mboten jauh ramene kaya ngeten, Pak. Delok warga jenengan entuk ganjaran, Pak Lurah. Nyuwun sewu lho Pak Lurah, sok mlebu swarga ki rombongan-rombongan lho Pak Lurah. Jenengan nek mlebu swarga bareng karo rombongan lurah, waduh abot Pak Lurah. Mlebu swarga melu rombongan DPR, rada abot Pak Lurah. Jenengan nek arep mlebu swarga, melu rombongan jamaah zikir, tahlil, manaqib jamaah nu Pak nggih. Selamat Pak. Komoso aku mlebu swarga celuki Fauzi, dalem. Kayai kan dhisik to Pak. Nane diji suwargo. Lah malmu apa Zi? Kula niki kiai ustad gaweane ceramah. Ngosik Zi. Lah kowe ceramah mbiyen sing nyangoni sapa? Lurahe pakai sarung. Lurahe durung mlebu Zi. Terus akhirnya tak sulai, tak celuki. Lurah pakai sarung. Ini dudu lurah sing iki sing sadurunge. Lah sing iki urung ngundang kok ya urung cetha to. Oh, melu rombongan-rombongan. Allahumma amin. Wah melu rombongan kabeh. Aku ngaji ket mampu rungono sing mulih lho. Ya Allah, wong kok do seneng ngaji tenan. Ya Bu, sing mbok lakoni bakal diwales. Nyuwun sewu. Ini lho adik-adik iki lho. Iki adik lho, bocah ayu menik-menik. Kowe nek arete cilikane ami ya koyo ngene iki. Namanya siapa, Dik? Hah? Oh, Inna Naili. Panggilannya Inna Lillahi wa Inna Zazalah makne zazazing nazar. Kita mesti lenggapi bar subuh ya rotu ayu ngono. Dan nek sing aman modeling ini nih ibu. Nek iki lenggapi pas kemaru jadi rotu angel cepat. Sing nomor papat. Ojo metu nek urung ana tujuane. Seneng gue. Jangan sembarang keluar canom-nom. Kalau memang tidak ada manfaat di rumah aja. Apalagi ibu bapak ini nek ora ana acara ketoke udan rasane masjid ning omah. Betapa mulianya sing lanang dadi imam, sing wedok dadi makmum. Anak-anak di samping kiri dan samping kanan jadi makmum. Habis sholat anak-anak cium tangan bapak dan ibunya. Habis sholat istri cium tangan sang suami. Habis sholat suami cium kening sang istri di depan anak-anak. Rak mungkin anak itu rumah tangga kamu akan hancur. Sing marai kuwe kuwi ra betah ning omah ruwet. Nggih mboten, Pak? Coba wong lanang ki aja nono. Ngulak rezekimu lancar. Aku nek karo bojo tak gemateni kok, Bu. Nopo? Bu, kula niki kabrang, Bu. Bali ngaji ngoten, Bu. Kula biasa, Bu. Pertama anak-anak tak deloki, ya Allah. Aku jam lurung bengi ngene gek bali.
pertama anakmu sing cilik sing ragil lek ning omah sing loro kan ning pondok tak dungake. Rabbana ja'alna wa aulada wa aulatina min ahlil ilmi wal khair. Napa Pak? Dongake kowe kuwi tak. Kaget yo buah kowe kaget apa meneh kowe. Ya dadi anak sing saleh. Wis turune aku yo. Nggih. Nggih Bapak, bar kowe terus bojo kula. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Terus bojoku melek. Jenengan to Mas iya, Dik. Kesel ora, Dik? Nang jenengan piye, Mas? Aku ora kesel, Dik. Aku nyawang kowe karo anakmu kuwi kesel kowe lah. Lah kowe kesel ora? Kesel Dik, mau anakmu sing cilik iki rewel terus. Lah nek tak pejeti piye enggen. Terus kalau pejeti Bu, sholatullah salamullah. Salat munggah Bu, ala rasulillah. Begitu kan dengkel bojoku jawab, tawa sana. Kayak tak kudu gimana miring pengen ya. Aku tahu toh Bu, bali ngaji. Aku tahu penderitaan seorang istri. Lo bali jam loro, bojo gek sholat kaca, sholat tahajud, tak rungokke. Ya Allah, malam-malam seperti ini seharusnya aku seperti suami istri orang lain yang ditemani oleh suami dalam kehangatan dan cinta. Tapi setiap malam aku ditinggal suami dalam kesendirian. Dia tertawa di sana, tapi aku rindu di sini. Tapi aku ikhlas ya Allah karena ini pilihanku. Aku berharap ya Allah, kau jaga suamiku dari pergi pulang kembali hingga ke rumah ini. Karena aku sangat mencintai dirinya. Wah, langsung tak dikep sekomburi ya, terus meteng anakku sing nomor telu kae. Nomor telu nek itu jan. Sing nomor lima, kowe arep enak sak lawase. Mulia sak lamase niki sing paling penting sing nomor lima. Napa Pak Fauzi berdakwah dan bersiarlah dengan agama Islam. Ini ki kaya bapak-bapak ini ki dorawu si Ardi Pak Plon jadi kesel Pak Plon pun leren jadi sama istri mami pokoknya aku umur seket leren Plon yang dosen Pak anggota KPU ajudan wali kota ajudan masjid direktur perusahaan wes leren umur seket neng rumah harap marahi ngaji tapi panggilan dakwah itu buat saya harus berangkat kadang lelah Pak kesel wong ngurusi wong ayu-ayu ini kira angel tuh Pak angel Pak ini kok kowe jare angel larang sindi. Angel, aku yo gek iki lu ngaji suko iki gedang mentah. Iso gedang mentah. Hujan enak kowe. Hujane kesel Bu. Aku pengen leren tenan. Aku tak konsentrasi marai santri pondok pengen ngerti to? Mbak-mbak kowe kan gek ngerti kuwi to mau. Santriku ayu-ayu menik-menik. Dikira kok mang penyanyi Alfa Queen opik kok. Ya, dikira wah menik-menik ayu-ayu. Santri kok ayu-ayu menik-menik. Tak ajari masak, tak ajari nyapu, tak ajari nyuci mobil. Ngen kowe besok nek sugih ngen siapa aku meneng? Kan aku sugih bu wong omahku tingkat mendhuwur. Wong santri mbok anake wong sugih, kese siji-siji anake wakil bupati. Kowe nang omah biasane nang pondok, kowe ngelot teng griya sedaya rewang, kowe nang kene ngumbahi. Ngumbah dhewe pakaian, ora entuk laundry. Kowe yang kersik-sik nyapu. Nek masak-masak dhewe. Aku seminggu nih gue nakupi tak pun masak dewi, buka kulkas masak udewi. Kan ngerti sih nyangoni Pak ini kan nakeh wong wakil bupati. Ya. Tak foto tak kirim lu anak masak enak, sing pas kayak masak daging, nek pas masak slober yora. aku kan lebih pinter toh Pak. Jadi kulo nih udah santri anak wakil bupati. Nah. Takon perintah bapak Mas Rumzi menglatih hidup mandiri jangan sampai manja nanti di rumah hidupkan seperti di pesantren. Iya Pak takon masak dewi tak cepai sembarang barang nu takon masak daging pas masak daging tak foto pas masak telo yora nungwi terus pas kayak diterke nganu diterke karo Hilmi ngono kita kan numpak mobil tak foto gue numpak Grab padahal diterke wah akhirnya ngurus sudah koyak aktif kaya. Yo ora ngapus yo paten diterke tenan masak daging tenan kok. Ming siti. Lho ngono kuwi ora apa-apa ngedo seneng sing wah bapak ibune moro.
seneng ya Allah matur suwun Mas Kyai ning omah niku apa meneh kok nyekel sapu bar maem ngumbah piring ora gelem ten mriki kersa karena kehidupan di pesantren untuk hidup mandiri. Mereka malu dengan teman-temannya di pesantren. Mula anak kula kabeh tak pondoke. Wih, tak cedake mbahne, kan dibantu mbahne. Tak jak umroh rekane Bu. Bar umroh ki tekan Arab Mekah kene ragate pirang-pirang kok ndonga meng sedilut. Tak takoni kowe ndonga apa to Le? Saya minta satu ayah. Dia manggil saya ayah, saya kan orang kota. Padahal wong Bruno wae kemana mami ngarit. Penjaluk opo le aku cuma minta satu ya, aku duwe cita-cita bojo ayu hafal Quran. Remaja zaman nu, cita-citane satu bojo ayu hafal Quran. Sugih rapopo ya, muni ngono. Kalau Cindy sudah hafal berapa juz Cindy? Hafal berapa juz kamu? Mik-mik-mas. Ya tukang son ya. Alhamdulillah sudah 5 juz setengah ini. 5 juz setengah, juz apa saja? Juz jambu. Juz mangga. Sindi dobol ya iki. Nah, sebelum ceramah yang terakhir, iki dikai lagu sing lagu nafakun sing rancak banak apa? Oh, lewong wis wingi nang kono. Apa, Bu? Lewong. Ora ketemu lewong. Lewong. Eh? Lewong wis ora ketemu apa caping gunung? Nggih. Napa, Pak? Caping gunung. Eh, apa iki? Degan.